Aku ki dicintai dengan hebat. Tapi ya kuwi renek rasane. Lah piye wong ora gelem ditumpaki. Lah ngene iki lho. Ya apa? Ngene iki lho matane asu jalan picek matane. Lho, kok jarang dipisui aku. Wong lanang modelan ngene iki lho janan. Lah wong saiki nggonku sesuk ya nggonku ae lho. Picek tenan. Lah jenenge cintai apa-apa kan ya gelem. Wong lanang zaman saiki anjen kok ngene lho, Rek. Lah wong jenenge ya normal lho. Ya duwe rasa pengen barang. Sabar-sabar oh, dadi wong wedoke sabar-sabar oh. Lah wong lanang lho luwih sabar wangsam. Sabar-sabar oh. Wong lanang zaman saiki ki diwehi ati malah njaluk pepek. Lah piye wong tara sak paket lho. Diwehi ati malah njaluk fefek ki yo ngene iki. Mas, mbok yo ngerti yo. Lah wong lanange kurang ngerti apa jal. Wedokanmu ki lek gak gelem ditumpaki iki menjaga kesuciane demi awakmu sok mbene. Lah wong sok mben karo saiki lho ya padha ae. Sing rasane lho ya aku. Kok awakmu diwehi saiki? Elek-elek, yo lek sok mbene ora njlehi ora malehi. Wong lanange nek wis eruh rasane no malih anteng. Matamu. Lho, kok jarane dipisui neh. Lek saiki bolak-balik numpaki engko pas anu sisuke ngomong, "Malah Dek, aku tak golek rasa liyane, rasamu wis koyo ngene ae." Ya ora mungkin. Wong wis kadung tak pangan ya kudu tak entekne to. Ku matane gacek ane asu. Lho, kok jaran.